gitu. Gitu. Ah, niko. Ji. Bintangnya. Bintang tamu nih pun sampun rawuh. Ah, penjenengan yo bintang tamu kok yo. Kula niki. Nggih. Weh, lah sampean nak ora ngerti lelakon kula ta? Lelakon pripun? Sampean rak yo ora nimbali kula. Kajengipun mriki riyen mangke ndak. Kajengipun mriki nggih ta? Nggih. Kula niki anggere semer bintang tamu ayu-ayu ngoten niku yo kaya nom meneh ngono lho. Pengen nom nggih ta. Ya wis. Widodari ngejawantah. Betari Mimin kalian Betari Apri. Apri. Nggih. Bungah sing tanpa sarana iki nggih. Nggih, sumangga sumangga. Nggih. Mriki Mbak Mimin nggih sugeng rawuh. Mbak Apri nggih sugeng rawuh. Mriki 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 tindak mriki. Nggih. Lajeng jumeneng kemawon mboten menofo menofo nggih. Nyuwun pangapunten Pak D. Nggih, piye menawa? Sampun kula kalih rayi kula ragi randhat. Telat. Lah panjenengan menika ora mboten wonten sarusi kune. Oh. Nek wong wedok kaya kula paribasan durung rampung gawean ngomah niku arep menyat ngoten niku ora tekan atine. Kok nganti telat ki piye? Heh. Dicoba dicegati. Nggih, nggih, nggih. Tak ambekan sik to, Pak. Nah, Bayu kula niku anggaran dan sopir truke dindeki kok niku tadi. Oh niku. Nggih, tadi sing marai perkara niku. Sopir sing dindeki truke napa sopire? Sopire no nek niku kok truke. Oh nggih, ya kayang ya bentuke kaya bemper nggih ta. Iki mriki-mriki. Tak kira nek wis rawuh jebul isine nang dalan. Iya, nek terus diseni niku napa sing tunggu jembatan. Nggih. Kula sing tunggu kertek manggo. Nggih. Mangke nek sampean liwat kertek mboten jawab danyange mangke kula cegat. Iki danyange to, Lek? Lah ya iki danyange piyayine ya awet bagus lho, sepurna sepene ora malah lho. Oh, banci ning lamur. Pak lamur to? Lamur pripun to, Pak? Ah kok ngono kok bagus iki bagus kok ngendi? Lho, menika kleru panjenengan babakan menika. Kok kleru? Bagus kok ora babakan rupa. Wong lanang ki anggere ngibadahi tekun, istiqomah, gemati karo bojo, iso dadi pemimpin, terus rawunge ya becik kuwi wong diarani wong bagus. Lho nek mau bagus rupane kok umur 35 do mlinting. Lho. Nek iki bagus sejati lho. Berarti bagus sejati kok arek ngece ora owah tekan tuwa ngono ta. Lho, nek Pak Suryani niku pancen ora madol, kene piyayine bagus sejati. Lho, iki nggo turunan apik nggo peranakan ngene iki. Ning sing sing kula urus nggon nglinting niku, Pak. Kabeh bakale rak ngalami to, Pak De. Umur 30 kok nglinting ki jur kepiye? Lah ora sak baene niki adik kula jenengan. Niki adike. Nggih. Oh. Rumiyin jenengan jaman lair ngoten pripun nggih, Pak? Kula niku mboten ngerti metu ngendi ngoten ora ado nggih. Sing dadi pertanyaan siji lho Lek, nyuwun ngapunten. Lah nek kemajuan ngoten niku perang rusak dalan. Omonganku lho Pri, kok kemajuan rusak dalan iki sing ati-ati lho rembugmu seklimah iki. Dalan niku pundi-pundi pun dibangun. Sampeyan mau sak Pri mriki pun dibangun ta? Diaspal, dibangket, nggih ta? Kajeng kecamatan pun walus. Lho, utama kene dibetonisasi nek dalan sing kira dijahit mestine. Dalan apa? Ya ki mau lho sing kemajuan. Sak niki jahitke dalan niku 2.300.000. Dalan apa niku? Lho dalan darurat nggih to. Mbok kula mang jahitke Pak Eno. Amah. Sing dijahit kon apa? Dijahit nek ki mah mugleng. Ketoke calon pucuk, calon putrane Pak Seno sing kula kandhut iku sok sungsang kok ketok iki sungsang ketoke. Lah jejak-jejak mawon niku. Sendi. Kudune bocah lahir kan anu ya sirahe sik ya. Ketok iki jejak-jejak mbokne wae. Lah niku wis tak weling kok. Pripun? Anak kula sing teng kandutan sampean niku nek metu pro langsung jejak rai sampean. Kok pripun ta maksudnya? Apa ya sikile bayi iki iso mrebas-mrebas. Apa men kaya perkudara ngono lho Mas, gawe sing jejak-jejak sanes-anake. Oh ngoten. Ning toling isore. Oh, rak ngoten niku wong Tegelan, nggih ta.
Bapak neneku tegelan. Kok tegelan pripun to, Pak? Acah cilik gundul dungsep-ungsepe. Aduh, niku nek ora wong tegelan angel lho niku. Momong anak niku kudu sing setiting hati-hati. Gitu. Kok tegelan pripun to? Panjenku kula kanili ndak telung dina kula kanili tilik ana anakmu, Pak. Kula nek pancen pun positif niku didongake sing becik. Sesuk iso dadi lahir bocah sing utama. Utama. Oh. Iso dadi satriyaning desa, satriyaning praja lan negara. Kados Mas Gani niki. Mas Gani niku. Luar biasa. Cilik ning iso merantasi, gitu. Orang gedabyah kok yang cacah ning siji merantasi. Ngoten. Kula pengen diberantasi, Pak. Ndongake Mas Gani sadar. Gitu. Sing rawuh sinten mawon? Nggih. Gitu. Sing tak apali mung Pak Timbul tok. Pak Timbul saking Kepanjo. Pengestunipun Pak Timbul, duk nalika ringgitan ten dalem penjam nika cemengkel dados kamar mandi, Pak. Nggih, jeneng wong. Lah terus ngapa nek dadi kamar mandi? Yo ngerti dene wong wedok ki nyun sewu nek piyai kakung mungkin tahan nggih. Piyai kakung kemrungsung ning sorgebok tekan goni. Nek wong wedok ki agak rum laku tekan kamar mandi entek ning dalan barang lho mulo gak kamar mandi dah. Nek wong wedok mergo saking kobete kuwi. Kok kobet saking kobete kamar mandi. Oh. Aduh. Iku nek digateke diresiki. Kok kobete kamar mandi perasaan udu. Iki topik ino. Iki engko nek Framen ketoprak jos. Nah, masuk. Ya. Dadi kabeh iki ketoprak jos kabeh. Mbak. Panjenengan dhewe agen. Nggih. Ingkang rawuh mboten baen-baen ingkang ngrawuhi panjenengan Mas Gani Zadat. Kagungan nggih ajeng dipun, ingkang tiyang sepuhipun banu Bapak Benu Hartoyo. Nggih. Mak cilikipun nggih menika Pak Lurah Heri Suprapto. Nggih. Ingkang rawuh wonten ing dalu puniki nggih Ketua DPD DIY panjenengan Bapak Nuryadi S.Pd. Ingkang saged menyejahterakan masyarakat, mencerdaskan masyarakat, mengembangkan dan mensehatkan lahir batin masyarakat. Amin. Itu lajeng Ketua DPC PDIP panjenenganipun Bapak Haji Kuswanto S.Ip. Pak Kus. Nah, rawuh ta menika? Rawuh. Lajeng semua fraksi PDIP menika inggih rawuh lajeng Bapak Dandim Sleman rawuh to menika Bapak Letkon Diantoro SIP lajeng Bapak Camat Cangkringan lajeng Pak Dan Ramil Pak Kapolsek menika mantan lurah Telaga Adi Ibu Widarti SE. Nggih, sedeng rawuh sedayanipun. Asring wonten Telaga Adi, Bu, kula njian. Nika nderek ndongaaken, nderek tasakuran ngangenipun Mas Gani menika tasakuran dinten menika. Alhamdulillah kalian ngaturi Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Kalian panjenengan. Pak nyun sewu sesuk, nyun sewu lho Pak, ora kok ateges. Sesuk nyun sewu wedake mang ganti mawon. Nyun sewu lho. Lah ngapa ta, Lek? Lah diwedake kok malah peteng gedhet kaya ngene lho. Nyun sewu lho mriku nyamung wis nyun sewu ra entuk. Lho, nek kula niku ora tresno lho. Nek aku ora tresno ora tak kandhani. Sik, sampean ki sithik ning larani ati. Leripun dos pundi? Lah mbok wis munekke raine meko. Ngono wis malah. Jadi aku terlalu frontal, lho. Padha dene. Kula niku mboten duwe rasa samar. Leripun. Meka dikaya ngapa wong kula duwe sedulur sampean. Ilate landhep. Pak kula mangke iso njaluk tulung. Tulunge prom pripun? Dinggo ngresiki rai. Senjata makan tuan. Masa ilat kuan ngilain. Lek, sesok adewe yang jaluk tolong Pak E genti no. Kan sesok wayang luku. Pak E bijak rono. Jalek di pengkuruknya seret. Anggepe untuk, anggepe untune kok garu. Mangkirin. Belajar yuk kesan. Sing jenenge ngluku niku nganggo numpaki lho. Nggih, nggih, nggih leres. Apa kira-kira lukune niku isih layak di anu? Tumpak. Gitu, kira-kira engko meleset apa?
Mangel lho garap sawah niku nek mboten wong gedhe prihatine garuk-luku. Nggih. Iso nek garap sawah niku atine ora resik. Sesuk panene ya ora apik. Gabung kabeh iso gabung. Dipangan pereng, dipangan omo. Pereng niki negelo perenge. Lah sak curi dipangan omo, dipangan kuno sik kok. Ha nggih, kula rung apa-apa wis digayemi. Lah niku lho aku. Bah aku nak nah, bahasane vulgar kono ki mah lho. Iki sing lenggah ki para anggota dewan. Panganan lho diganyem iki cara wong tuan dhisik ganyemi rengginang ngono kae. Oh, ngono kuwi. Dadi sadurunge sare ki biasane piye sepuh kan darsik ngono ki. Dadal kula nek sadurunge sare dikemah-kemah sik ngoten to Mas maksude. Sampeyan ki nampa ora banget banget. Lah pripun ya? Lanjut iki nek are sare mesti dahar apa sik karo ngalamun karo ganyemi. Ganyemi. Wis kaya banyak angop ta. Ya ampun, Pak Dalang niku njenengan mestani banyak angop. Mboten niku le memeragakan kula niku makmu niku rak kaya banyak angop. Kok kula mboten trimah lho Kang Mas panjenengan dipun ngendikaken ngaten. Kang Mas, Kang Mas ngopo? Rasaku kok kaya wedok-wedok ngono. Iya. Dongake kagem Mas Gani sadar ciliramu. Si, mugi-mugi Mas Gani saged mengemban aspirasi masyarakat. Yeah. Mugi-mugi saged amanah. Amin. Nek dongamu piye, Lek? Nggih, mugi-mugi kersa turun ke bawah. Dadi remung ora mung ABS asal bapak senang ning ngerti bener-bener nangise rakyat iki kaya ngopo. Endi sing perlu diperjuangkan, endi sing kudu didhisikke, diutamakan, endi skala prioritas. Kuwi sing sing utama, heeh. Kadang kala nek ora nek ratur kersa turun ke jalan, bantuan iki ana ning kadang kala ora tepat sasaran lho. Iki dadi sing tepat sasaran mau peni bekas ngeten iki termasuk tepat sasaran, Pak. Maksudnya, piye? Oh nggih nggih, Pak. Pun jenengan ngopeni ngeten iki mbangane mengke bali tetek mengke. Ning sasaran niku ya ana sing iso tepat ana sing iso ora. Contonipun tangga teparo le ndongake nganti setengah mati. Kala mangsane sok ora digatek. Sok kelimput. Ning sing adoh desa adoh kutha malah digatekke. Kaya ngene iki lho. Abot tangga apa abot wong liya? Nek nganggo aturan agama lho, Pak. Nek abot tangga. Nggih. Kowe tak singkirke. Nek abot wong liya, ayo mumpung ketemu apa karep. Nggih. Karepe ajeng pripun jenengane kali iki? Abot tangga apa abot wong liya nek abot kata-katane kok bulet. Kata-katane kok tok bulet iki. Genahe jan iki penyesake aku. Ya kampanye ya kampanye digawe bulet. Nggih. Supaya tanggane ya dikateke, wong liya ya ora disepelekke mergo urip kuwi isane dadi kerja sama. Ngisor tengah lan dhuwur manunggal dadi siji ngisor tengah iki toke meng kaya ngono ning jero iki jero 13 cm apa ora maksud iki ngisor tengah lan dhuwur kok tekan 13 cm iki ngrembug pas gani sadat lho sing ngisor rakyat sing kelas bawah kuwi ya dipenggalih apa kebutuhane rakyat sing kelas tengah kuwi ya dipenggalih ke rakyat sing kelas dhuwur ya dipenggalih ke ngono lho. Telulah set aku ra mudeng lek soalnya aku ra ngerti babakan ngono kuwi kok. Aku ya blas. Kowe rong umur kok ya takon Pak Warsi. Kuwi 13 cm niku napa to, Pak? Nah. Ya. 13. Nggih. Loh, jenengan iso gelar kudu iso gulung. Dadi men ora dadi presiden buruk. Iki tokoh-tokoh orang pendidikan semua lho, Pak. Mangke nek kula nek wis tak gelar sampean tanggung jawab ora? Ya tanggung jawab Pak nek pancen positif. Kene adate sampean ku ora digelar kewe wis ya ta. Kan dadak nganggo digelar barang. Iki lho Pri, seniore dhewe sing dagelan semu luar biasa ning nek nenggon ketoprak mesti dadi wong teko nelek. Mung dalan iki ora kurang mergo kok ya adi dapuk apik ya ora masuk kok arep wicarane iki becik ning nek dapuk rol ora masuk. Dapuk karo kaya napa menek kula karo sampean iki larok masuk metu ngendi. Wah, kuwi apik kuwi. Ngerti ya kuwi wong dalanmu buntu arep apa kuwi. Nggih ta. Bolong semprong buntet alu. Napa niku? Semprong buntu alu. Bolong semprong buntu alu. Siden-siden iki dodong kuwi kok guyu. Bolong semprong buntu alu. Kuline pripun, Pak? Atos watu empuk tahu. Atos watu empuk tahu. Nggih. Wedinipun? Iku dongane wong Mejnun.
Pamit jenon. Rayu genan nek bolong semprong buntet alu antos watu empuk tahu. Dongane wong majen. Ana to sampeyan ketemu tahu atos? Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten empuk. Ha, engko nek bar subuh. Oh, tahu atos niku nek bar subuh. Nggih, wis bar salat sembahyang subuhan, awake sehat sarapan ning sawah maksul. Oh. Semelah Rohman Rohim sugih gabah sugih pari. Semelah Rohman Rohim sugih wedhus sugih sapi. Ngoten niku. Dadi pandu. Biyen ngoten niku men mandi. Pun mandi ning ate kok atine resik kok. Lah tahune wae teng pundi? Lah, tahune wae teng pundi? Tahune wae diwale. Tahu sing ngendi to, Lek? Alah, ya rada gosong sithik. Ora apa-apa, niki pun kula gawake silet. Asing ngene apa? Tahu kok disilet to, Lek? Dinggo ngilangi gosonge niku lho. Mangke rak sinting slawir njuri wae. Lah, kok sik tahu kok nek endok disilet kula sok meranguli nek tahu disilet niku mboten. Niki zaman modern. Modern. Iki asline lho kok gelem konceki. Iki groboh banget nek anu kanggo bahasa sing anu lho, mung nganggo bahasa sanepan lho iki asline pripun. Tahu disilet niku pamrihe ben pripun to, Pak? Pripun? Tahu kok disilet niku pamrihe ben pripun? Rakyat. Niku lek do mbutuhke bagian. Nggih, leres. Nek tahune siji gedhe. Ora rame disikar dadi papat sing entuk mung petang kelurahan. Petang kecamatan mongko rakyate pinten-pinten wilayah disilet tipis-tipis rata adil do ngrasake rasane tahu. Oh, Pak, jebule werdi mebate kaya ngono to, Pak, jebule ya Allah. Jebule kaya ngono, Pak. Ya guyonmu jebulane mengku werdi kang becek, Pak. Ya ya nek terharu ki ya dicium no. Dongamu mengku werdi kang becek. Ada teki mak kentul mendat kok mak kelotak. Beda uang, beda warna, beda rasa, Pak. Wah, disubal batok. Mulane ada teki mak kentul mendat ngono. Nah, iki batok cek mending kuwi Bagor brand lho. Ya ora ana batok kok nganggo rit. Alah, Pak. Sampeyan iki ya iga. Lah pripun? Jarian rapet nek ana goma durgoma ya isa mlebu. Nggih aku. Niku pancen hiasan ngoten. Nggih niki. Iki wiron nggih. Nggih niki. Kula beda kok kalih pesinden-pesinden niku. Bedane nek sinden niku jarian iso demes. Nggih. Iso demes iso rapet ngoten. Nek kula mesti enten anggelane kok. Oh, nggih apa ya sinden kok jarian nganggo cengkal. Niku sing iso ngatasi mung jenengan lho. Ketok tunggal guru karo jenengan lho. Sinden kok sangu tengkal to, Lek? Ora mung tuh, ora tunggal, iki guruku e. Lah pian kok sangeten lho. Mboten napa-napa. Mun sewu nek jenengan karo ngono karo Pak Seno, wis klok, wis mudeng. Lah kula kok paribasan bocah perawan lagi mletek. Nek babakan ndepuk ngoten kan yo mletek ndase. Jenenge jek suwe gegayuhanipun ngatur benten-benten cara pandang sudut pandangnya mlaho. Ngertine ya tahu mlaho, ngertine ya. Sampeyan niku iso mletek nek mengkure. Iki ngapa ya bocah iki kok dikomen. Kok ju meneng mawon to ngadeg, ngadeg nggih. Lah, pun santai mawon. Nek mletek nek mengkurep ki ra yo ketemune malah ambeyen nunggu malah. Jenengan rapisan pindho lho. Pripun to? Jenengan rapisan pindho lho ngono karo aku. Zaman bedol desa anu perpindahan kecamatan ra yo jenengan ketemu aku. Jenengan wis mulo kok saiki ra maleh lho, Pak. Jenengan niku dure tuwa lho, Pak. Mbak ya bersyukur. Jenengan niku dure tuwa. Iya. Senajan tok pengen dagelan ki pageti luar jundar sono. Sing sabar to aja nangis kok ngono kuwi. Lek kaya ngono kuwi darane kowe iki cepro sepen ora ana perubahan ora ana kaundakan to. Mbak ya wis ben. Ora ngubah kepiye. Niku kowe iki wong tua aku. Iya, iya sing sabar to. Dadi dirapi luwe Pak, dirapi luwe. Kene. Hei. Iki luwe. Mriki lho Pak, mriki. Iki luwe iki teng mriki. Alah. Aja nangis ngono kuwi ya. Kok nangis ki ora apik.
Ora usah nangis, ora. Eh, Pak Marjudi. Dalem. Loh kira ya mripat. Nggih. Lah kok ngisor? Iku mah ngungkuli loh. Kenapa lu sepreno-sepreno kok kaya ngono? Ora nangis ngono kuwi iki nggon wong seneng-seneng tak syukuranmu disyukur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya dongake nun jenengan kaya nyaruwes ae mulang sarak. Mula ra dikandhane Mbah Neto nek arep munggah panggung ki bismillahirrahmanirrahim. Ya to. Awak ade nyebut asmane Gusti sing Maha Kuwasa. Bismillah ku urusan yang dunia bakal dicukupi. Dicukupi. Ar-Rahman, ku urusan dunia, Ar-Rahim urusan akhirat. Oh, jangan mau kasih sayang ya Gusti Allah. Senengane kok memblek uruh dogogrok kuwi. Ya bener Pak Eko. Jikono Pak Eko tak muni gaidep, Pak. Kene tak klumpukne engko tak kelabange. Pak diglamet ki, aduh. Senengane kok nangis kene sing do geguyon sing apik-apik wae. Nih. Alah Pak, iluwe milineh. Mili meneh. Alah impoten kowe. Mbok yo di obati apa kepiye? Olahraga ben sehat ora kaya ngono kuwi. Iya Pak, wis aja ngrembug kuwi aku ndak nangis Pak. Kuwi warnane kok ana abange ana. Niku kene jenengan ampun ngrembug niku, Pak. Mbak Mimi niku nek ndeng rembug perkara niku iso nangis gegerotan. Napa mele nek pas adus. Pas adus niku iso nangis nate to tak indik kok njaba. Adus niku rekake nyanyi-nyanyi. Karo nyanyi karo kramas karo syalalalala ngoten. Mriki disabuni, mriki disabuni mbasan tekan ngisor ki nangis. Apa iki? Ngoten niku to. Niku sing jenenge napa anak polah bapa prada. Liripun pripun? Ngoten niku mboten nangis ning polah. Polah. Mboten saka karepe dhewe ning penjaluke pusaka. Pusaka napa niku? Pesiaji Kanjeng Kiai Untel Medayin. Untel Medayin. Gitu. Untel Medayin. Kok lengin toh jeneng kuwi lho. Ning lucu ning ra vulgar. Untel Medayin lho nek vulgar kuwi bekakas nurak iku tok mloho. Nah, bekakas niku ya dibutuhke cangkir, gelas, piring, entong, irus, sotil. Sotil mboten sati. So niku rukun gitu. So rukun. Rukun. Til niku. Kirangan tegese rukun iku aja nganti petil wis serawungan. Wis serawungan. Aja nganti pedhot. Le rukun aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot wis serawungan. Sing rukun aja nganti petil. Lah ya, aja nganti petil ki aja nganti pedhot, aja nganti tugel. Aja ana unang-unang kadang konang sing sedulur sing gethok sing ketok mata, sing rakyat cilik, sing tangga cerak, sing paribasan ora duwe ora dianggep kuwi kleru. Contone Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah niku nek ewuh mantu, nggih, rakyate dileke nyumbang. Dileke nyumbang. Dulemi ning ora nyumbang disuguh prasmanan komplit. Nggih. Nggih ta? Dulemi ning rakyat. Saben ewuh niku. Saben ewuh ten bali kelurahan niku tamune pirang-pirang prabot desa, tangga desa kabeh niku do rawuh diundangi. Disuwuni donga pamujine supaya le dadi ratuning masyarakat sak kelurahan manggung niku langgeng awet urip nganti sak tedak turune. Ngoten. Patut dicontoh ya, Pak. Dadi aku tak nyumbang darah kene wae dadi malah ngetokke duit ya. Kaya isamu ya wong arep ngetokke liyane ya wis rekoso. Tekan kono. Mboten sing rekoso. Blas. Blas ta? Ono ora goleke hand body wis. Menika anu Pak Warjudi. Oh nggih, wonten awula Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Munduta. Matur nuwun kagem sedaya masyarakat. Atur panuwun saking Mas Gani Sadat. Nggih. Lan tamu undangan matur suwun ugi kagem Mas Sardiman lan putra. Putra Widi. Putra Widi. Putra Widi. Saking Mas Gani Sadat. Ya nyuwun lelagon terserah Mbak Apri menika. Oh nggih. Lajeng menika saking Pak Heri Suprapto. Nyun lagu pepeling kalian liwung aturakan mantun nuwun
seluruh masyarakat Kepuharjo, Pak Sardiman Putra Widi, Karang Taruna Kepuharjo, tokoh masyarakat diharapkan untuk selalu menjaga persatuan guyub rukun. Yo, matur sembah nuwun. Pri, ya Lek. Jumbo kalau saya digendikake Pak Seno. Dwi Swan Rene ngestreni uga nderek panjeneng guyub yen pun bapa ganisada iki lumantar Pak Sardiman Putra Widi. Niku bapak kula Pak Seno, gandeng panjenengan kula badhe garwa kula monggo paring panggandikan panjenengan yo nyicil rembuk nglamar kula kalian bapa Sardiman. Nggih. Nek perlu Pak Sardiman diaturi munggah panggung men dados kula iku men darani ora cah kewarono-warono ra di wong tuwa, iku wong tuwa kula. Pak Sardiman iki opo ya iki? Panjenengan kudu pangandika kalau Pak Sardiman nek mimin bakal kawengku dadi Nyi Seno Nugroho. Ya tak tembunge. Nggih. Lah apa ora usah kuwatir, arep tak dadekke tumbal ning nggon aku. Lah kowe iki ya piye kebangetan upama jenengan iki ngarep Pak Seno dadi bojone jenengan. Nek malam pertama para malah mrebeki tanggane. Apa dalang kondang kok dianggap S Apollo gitu. S Apollo pripun? Nek manten anyar arep ngopo meneh gitu. Apa manek memet ditrotok nunggu. Nah, mulai niku senengane kok sing ora-ora. Mriki ta sing apik-apik mawon. Sing saiki mawon. Ono arep nglamar. Ning rasa nyekel to, Pak? Jane jenengan ki kalih bapak ki anu lho kemistrine to. Yo kacek, kacek seringet yo pilih Pak Seno nek karo kene. Apa aku yo bodho. Apa nyamangku ora permono yo kacek. Jaman amin durung ngerti tandang grayang kula, ngerti ta? Tandang grayang. Nek grayange aku percayane tandange rung mesti lho sampeyan niku. Efektife efektif Pak Marjudi. Leripun. Ha sampeyan niku nek arep buka botol mung kari klik. Lho, tak ngirit ta. Rasa golek songkelan, ngerti ta? Ayo. Templake mbuka dhewe, templake mbuka dhewe. Nah, saking kulinane karo yang ngaturke menapa Mbak Apri? Ya, karo diselingi tetembang. Si, si. Kenapa nggih nyuwun pedang kuning mawon. Oh nggih. Sing sok ra metu apa ngono lho, Nduk, klangenane Pak E apa-apa. Ora metu ki ngelani. Bosen ngopo sing metu lagu apa ngoten lho. Nah. Pedang kuning apa? Nek enak, ayo nak seliramu. Wis manut seliramu nduk wong sing kaya kowe. Nggih. Nek aku ra nyuwara ra apa-apa ning kene aku go tolak balak. Ra nyuwara ku ra ono semangate nek ra nyuwara ki kaya ming klusat-klusut tok ngono. Gak aku, Pak. Ketoke Pak iki ning Pak iki kok ekstrim banget lho. Kul tontonane ketoprak Jepang tadi. Jepang ki nek jep yo numpang ngono. Mesal. Gak aku ki. Jepang. Aku ki toprak ya toprak mentara kok toprak Jepang. Toprak. Toprak ya mentara gitu. Toprak gaya baru untuk toprak kok Jepang. Ketoprak tren dialognya mung werna loro. Apa? Ah. Nek wis ngono yo. Ini kok piyek niku. Monggo ayo bawa nak budget kene bawa ayo nak kene. Nembang. Oh, nembang. No. Tak kira ketoprak Jepang. Kaya cahajaran Adate sambi udut karo nampa telepon. Iya. Pak. Omnya nakal. Ora apa-apa. Pak. Nek pomo wong sing apa? Nek wong sing merosal ngono tok jak merosal ora apa-apa. Nek sing wong turut dalan kaya pesindian-pesindian kaya aku aja tok jak sing ra bener. Ya ora ana sindian kok turut dalan latihan wae ngantek sak matine kok. Sindian turut dalan sak mesti sindian cicik-cicik lima gilunan iki to. Sampeyan ngeling-eling gawean lawas. Yo gawe. Arek kumak kok piye? Oh, ha. Tak terkene ning Prambanan yo. Heh, tak inep ning pasar manuk. Heh. Prambanan bocah kandhan niku ora ngguku. Prambanan sepi Pak, sing rada rame iki do sithik sarsapi. Rada ngetan sithik pareng indah. Apa-apa lho, Pak? Eh. Ah niku sambane. Lho, ngene lho Pri, dagelan utawa dalang utawa pemuka agama, ngono ki ngerti peta lokasi. Oh kono papan sing ra prayoga kene papan sing tepat. Nek ngerti nggon kono ora tegas nindakke ki ora, mung ngerti peta lokasi. Nek ngono ra nindakke yo ngopo? Ora ndinga. Lho, nek pejabat ra ya survei lokasi. Oh, kene papan sing kudu disingkirke sing kudu. Mengko kono kuwi do ngarep-arep entuke rezeki nek ana wong kluyuran. Sampeyan niku arep ngene rezeki wong liya apa ora?
sedekah lho niku. Nek sedekah niku ora ya dhuwit utawa bondo, nek sedekah niku ora ya ger ngecar-ngecar reget. Niku mergo sing reget niku pikirane. Wong sing iso boten nggen kaya ngoten niku mergo pikirane reget diguwang ning pawuan. Wong sing reget pikirane ning nek pikirane resik mesti digawa ning masjid sembayang. Nuwun karo Gusti sing Maha Kuwasa. Sing dosa bo ngoten niku racak kejaba duwit-duwit reget pikirane. Niku pawuane wong sing reget pikirane. Oh, pawuane jogangane wong sing reget jebak duwit niku tegese dunia wedokan. Wong wedok nek ora cekel duwit pusing. Wong lanang cekel duwit ora sithik mikir wedokan. Neng yo ora kabeh lho, ora mboten sedaya. Nek kabeh sampean yo semplak. Telue sambat kok kabeh. Telue sambat kok kabeh. Ayo Mbak, ampri monggo. Ayo. Natian wucu temo yang wujudin mau peksi, peksi. Ampun disepeleke. Nggih. Donya niku nek ora ana peksi, sepi. Sepi nyenyet, ora ana sing cemuwit. Nggih, ora. Okeh wong nangis. Okeh wong kliripun. Yahene kok ora ana manuk teko. Iku tak bawamu ki tak intro kaya mau lho, pri dadine kok terus jurusane kok ngono kuwi. Heeh, pancen aku ya sok-sok ngono kok. Oke. Ngimpi apa aku ngeling manah. Bronto tegese iso ngendhaleni gitu. Ngendhaleni tresna marang budaya. Nggih. Kanggo ngendhaleni tresna sing salah. Oh. Tresna karo agama kanggo ngendhaleni tumindak sing luput. Luput. Tresna karo sedulur kanggo ngendhaleni rusak ing pasrawungan. Ibate. Tresna budaya kanggo ngendhaleni sing salah. Nggih. Tresno agama kanggo ngendhaleni tumindak sing luput. Sing luput gitu. Lho iki warah abot iki priku-priku iso nindakke kowe. Senior ket aku jek TK wis nonton iki ning ketoprak sayembara. Ya ora ana TK kok wis dikrubut 6 iki. Yo. Alas manis toremra. Terus manis terus tur merak ati. Srawung kanthi becik. Ora gawe lara ati ning dia. Pesut pinggan kula. La na. Apa kuwi mau? Wis suwe nggon kula lono. Oh. Wis suwe le rono-rono dolan kelana prihatin yarah ning tempate para leluhur sing jaman sugeng mbiyen sukses uripe gentur tapane iya ta nggih manembah karo sing gawe urip lantaran suwan bekti karo para leluhur prihatine gedhe kasil penuwune lambarane kuat ngene Pak Warjudi dalem kula oleh-oleh sing bisa dienggo ngarumke swara. Napa tadi ku Pak? Cerutu. Cerutu. Monggo. Cerutu. Ya Allah, gede banget. Pae lho. Niki jeneng niki pun ngandani lho. Ngandani pripun? Informasi. Cerutu. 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 Serut wis metu. Metu kebule. Metu kebule. Kebul kok serut. Nah, sampean kebul sing ora metu ngarep. Nggih, kebul sepur gitu. Pak mbok nek ngetokke guyon ngono ki rada jam-jam 3 ngono kae dadi Pak Pomo wis mutup-mutup nang kene garek nyang ngono nek ngono ki. Sampean pun tau ketemu sing dawane semen. Nembe dalu menika kan. Ha nggih kula nggih sik niki ngian. Mangke dicobi napa? Dimpake ngoten lho. Oh nggih, mangke.
Matur nuwun diparingi. Srutu. Pun ditembangke mawon. Ayo, Nak. Guh. Golek isi podang kuning. Ambok nganggo gaya apa wae mesti iso. Podang kuning gitu. Manuk podang kuning kan, Mas? Podang niku bersuara, bersuara. Gitu. Kuning niku keindahan. Keindahan. Bersuara dengan menciptakan keindahan. Napa niku? Seperti Mbak Yu Cange Limbu. Setiap mengeluarkan suara, menika menciptakan keindahan untuk menghibur para penonton. Nggih. Ning manuk podang niku nine pripun, Pak? Asing delok napa? Sampeyan niku seniwati mung ngono wong udut ya bayang-bayangke. Mbok empun to menggalih le nembang mawon. Ah, Dedek jadi geli. Pancen musuh wong tuwa kudu sratenane kudu sing sabar to. Karepe darani ngene diladeni ngene ra kersa minggo dalan dikadeni ngene ra kersa wis ra apa-apa. Nangke. Tinggal kemulan. Ibu bungeng tiku Angge bungah niku ngguyu nggih. Lah ngguyu dadi bungah niku beda lho karo seneng gitu. Lih bentenipun nggen pundi? Bungah niku pasuryan kalian menganing tutuk niku sami seimbang. Seimbang. Ning nek seneng niku iso lho seneng mergo ngampet gitu. Ngampet napa? Tak rewangi kok ngene iki engko ditambahi ora. Ya ngoten. Niku iso ngampet niku seneng arep nembung isin gitu. Wis bajut perih. Aduh. Aku ki rembukan serius ngerti ku nek arah iki nek positif utawa warah to. Soale warahe rak becik to. Dadi wat diki. Ning kok anggerahan wis tak serius langsung ah ngedrop meneh aku mergo. Sing jeneng perih niku perihatin, perih atine direwangi topo broto. Nggih. Nggih to perjuangan proses iku luar biasa. Senen wage tekan senen legi, pitung dina pitung bengi sing dipasani warna pitu. Wulu, kulit, getih, daging, balung, sungsum, otot. Wulu, getih, daging, wulu, kulit, getih, daging, balung, sungsum otot. Niku dipasani, diprihatini mergo tok sumbering penyakit ki ya saka werna pitu. Kuwi sapitu bumi, sapitu langit, sapitu dan lain sebagainya. Iki ilmu tuwa iki priyo. Iki nek gelem ngono kuwi yo mletik. Karep kula nggih warah ngeten iki lho. Wis suwe-suwe mletik matane. Urung tak omongke wis disebut. Arep ngono lareke iki mesti nggih. Mosok nek njenengan ajeng mletik netrane rak nggih kesangeten to Pak Sino niku. Ora mungkin ora tekan atine Pak Sino ngendika ngono ora tekan. Ora ora matane le. Apa? Nggih. Atine ora tekan ning suarane sing tekan. Cilik bening, gedhe arum, cilik bening gitu. Cilik bening gedhe arum. Antep. Cilik bening, cilik bening, gedhe arum, tengah antep. Niku suarane Ki Dalang Seno Nugroho. Iya. Sing mari iki Pak cari Agra. Iya. Nggih. Nyanding pisa. Nah, sebah cangkem. Dati tambah ya. Ayo le. Esok awan. Mangga. Ya. Esok awan neng omah wis ora krasa. Sayang mobang-mobang ngibar anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi timane
Bayangan apa? Cuma ngeco, dinding. Sing jenengan bayangin apa? Aku buri apa yang ngarep ya udah. Mari. Pancen bayangin kemarin kayak mumet kok mas. Materi kok ampun mang bayangin. Nek cocoknya tungane mang nyangi mawon. Boten lagi sih wong seni ini kurang aku duanten bahasa bayangan. Bahasa anji, bahasa gila. Bayangan. Bahasa imajinasi, bayangan. Imajinasi. Supaya penonton itu bisa membayangke sing diomongke. Sing digerakke. Ning nek jenengan ngendika ngarep mburi obah niku klentu. Oh, sing bener? Sing ngarep mboten obah kok. Pun kula lakban. Malah bosok kowe priya kowe tak lut ati perak ngeli kok malah kowe ngeli wae. Mula kok banjir memburi. Wong dilakban. Nggih, sak lembut-lembute pasir niku isih lembut banyu. Nggih. Gitu. Sak lembut-lembute manglakban langkep telu nek pun wancine. Nggih, gitu. Wancine napa? Nembang. Podang kuning niku walu. Lajenge napa? Lagu lajeng. Nah, niki wonten kathah panyuwunan. Panyuwunan monggo, Mbak Limbo. Eneng pepeling. Yo. Soko Bapak Heri Suprapto. Pak Heri Suprapto. Pak Lurah niku. Pak Lurah. Mereka, lho Pak Timbul badhe tindak pundi, Pak? Oh, nggih. Oh, maksud iki kuwi to, Pak? Lah nggih, kok ya apa ya negake. Preso. Kondur ya kondur ning wong ketemu anak-anak iki rak ya apa mesti. Oh, lah nggih. Nggih, Pak. Lah, medeni men. Weruh preso goyange Mbak Abi ya ora tahan. Terus tindak ning wingking. Menyelesaikan masalah. Kondur apa nyekar langkah pemien? Oh, nah, nganti lho ora kamar mandi to. Jujukane mesti kamar mandi. Nek teng mriki aman kok nggih? Nggih. Nek teng kula mriku mboten aman ki. Teng kamar mandi mencari air. Nggih. Mencari air adalah sumber kehidupan. Tanpa adanya air tidak bisa hidup. Bisa hidup karena gerakan air. Nggih.
Ayo diaturake pepeling. Ya, sapa genti? Sindene no? Ya, sindene men maju ya. Ayo, Mbak. Mbak Orisa. Ya. Cocok iki. Ya, Nak. Cocok iki. Lagi meteng kok cocok. Iki iki cocok kaya lelagon Podang Kuning mau. Kok cocoke piye? Lah ya iki sambene ra ndelok Pak Seno anu kok bakul kroto kok. Pakan manuk. Ora ana kroto kok gedene sak bakso. Nek ra kroto benggolo. Masuk angin apa, Nak? Mboten sehat kula. Ora apa-apa. Nggih. Lemu sabukan kemunggahan apa? Niku-niku hamil ya. Iki iki mboten mboten sabukan. Hamil. Pak orang ulemi lho, Nak. Wong hamil. Pak De selo. Lah pripun leng ulemi? Sida njaluk bantuan ora kowe. Tak dongake yo nek lahir lanang bagus, lanang ayu, bagus lahir batine yo, Nak. Tok rewangi prihatin kok ngene. Aja mbatin aku ya. Niki bapak ngelus-elus terus kok angger. Angger nyawang jenengan iku ngelus-elus terus kok. Mesake lho Orisa bingung iki. Ketemune wedoke bekakas kaya ngene, ndak kakunge ya kaya ngene kok. Sing ati-ati tenan aja tok batinnya londo aku. Ngelus-elus kok iso nyuwara to, Nak. Iso antene pripun? Kowe dolanan tempolong, Pong. Eh, wong ming dilus-elus ngene tak rungokke kok plok plik plok plik. Kaya dolanan cah cilik. Heeh, didungake ya, Nak. Heeh, ning rak suci ta? Suci. Tegese tembung suci kuwi ora kecampuran, ora dicampuri. Lah. Campuran apa? Jernih ngono lho, jernih ngono lho. Ya mung karo bojomu tok ngono lho. Lah iya. Heeh, ora. Nggih, tenan. Tak tilekane kok ngopo? Mbak kula nggih titiliki kalih kecampuran mboten. Mboten asal ambekku ngomong mboten kecampuran, kok nek kecampuran mungkin nek ngantek dede putane Pak Seno rak kula mengke terus dipitat ngoten. Mang tuane kecampuran mboten, Kang Mas. Menika wiji saking Pak Seno napa mboten? Heeh. Wis sik sik sik. Nggih. Ki nek Kang Permono lho. Bares wae aku jujur ya. Nggih, Kang Permono. Wong tuwa aku ragu. Mboten napa-napa jujur menika sengajan to menyakitkan. Wis wiji wis tememplek ning rung mlebu. Kuwi ku pol-pole dadi panu kuwi engko. Masa mung nganguk-anguk. Kok le. Mesti sarwa geseh lho. Sarwa geseh. Dongake ning cah garbine iki didongake supaya lair iki bisa becik. Ora usah ora sesar ya, Nak. Nggih. Wis rusak titik ra apa-apa. Mengke dijahit. Heeh. Wah, kuwi yo malah muni mengke dijahit. Aduh. Nenuwun karo sing gawe urip ya. Mugi lancar nggih cerita. Niki nggih nek turu aja mengkurep. Lah? Lah aku mah kaya jungkitan, Pak ya. Kok timbangan. Nah, nek ngono kuwi aku iso karo nyawang raimu ya. Wong tuwa iso ra anu le dadi tuwa. Wong tuwa kuwi nang ngono. Ya sadar lumoe le dadi tuwa kuwi mbok ya apa semeleh. Mbok wong nyawang ngono kok ndarani kiwe sing ra isin karo sing nom-nom. Wong wedok ampun sok grenengan ngoten aku. Kesangeten kok penyen, kesangeten nek ora kesangeten wong wedok iki ora bakal nyuwara. Ditekek malah mulang sarak wae. Nek wis genepe. Ya ayune nyawang Orisa kok. Ya ora kok ngono kuwi jenenge cemburu. Sing jeneng wong seni iki ora kena cemburuan kok ngono kuwi ora apik. Iki kanca nyambut gawe. Dikencengi dari wong wedok ngekang. Nek dijarke mulang sarak. Pak, nek mung tuku tak ngene bali mulih wuto. Sratenane wong wedok. Nek nesu niku rak dipeluk terus dicium ngoten niku mbok dicium. Wong wedok mung dicoro pengen dicoro alus wong wedok mung dicoro alus ora dicoro. Jeng garwane. Aku tresno karo kowe ya, Nak. Aduh. Iki mau kowe tak sing nglinggui kecap po. Lek kayak ngono kuwi ora gagar otak ya. Lah apa? Lah gapruan ndas ndas kuwi. Pri gua aku pri. Nyun pangapunten para pamirsa nggih ngamirsani streaming wonten dalem nggih. Ingkang belum 17 tahun ke atas monggo dibobok langung rumiyin. Aku njur ndas tempo ndas. Apa ndas wong gadok karo ndas oteng-oteng. Nah ya mak selenget ngono. Ya ayo Dek Orisa. Ayo Dek Orisa, wis aja gagas Pak Mus. Bawa pepeling. Pak mungkin ra dipalang ini kok gendro-dro ae.
Iki besok persalinannya lancar. Amin. Iya ndongake kanggo kancane dhewe Mbak Ika Suesti, mugi-mugi enggal dangan. Dumbene banyu kambil ya, Nak. Dumbene banyu kambil sedina ping 3. Kajenge napa? Ku nek entek banyune kambile gathukke. Ngombe kacang ijo. Aku dhisik zaman manak sing pisan ngombe kacang ijo, bajine rambutnya ketelok, Nduk. Zaman kok kuwi kacang ijo sak oyote dadi sak usul-usul. Tembange apa, Nduk? Pepeling. Pepeling, heeh. Ya ora sembrono tembang pepeling iki. Dileng-eling sing didemok pisanan karo bojomu nggo napa? Dileng-eling dek kowe manten anyar mbiyen sing didemok pisanan nggo napa? Arukan Islam. Ayo iki tentang agama rukun Islam lho ora do diregeti. Mboten nggih. Pak Jojo aja di anu aja dituki mik lho. Aja dituki lho. Wes pas bawane apik, isine apik. Tekan gone kono, wah langsung maknane ambyar. Neno. Ya. Mundutan fragmen akeh tenan iki. Iya. Katindak nemeng para ceksama. Aku karo kowe iki ya nindakke. Nindakke sak gatuk-gatuke ya, Pak. Nyempatke. Ya, Pak, nyempatke nek mburu. Subhanallah. Subhanallah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nika pamundutan fragmen pirang-pirang kilo. Sapa wae iki suminten edan Kesban kali Mbak Apri. Oh iya. Dari Mas Minot Jalan Kaliurang kilometer 12 Candi 2. Sing kedua. Fragmen Andi-Andi Lumut Tatin kali Pak Warjudi. Oh iya. Gila ora percaya iki aku ping sadher momoco. Heeh. Ya. Neno-neno. Aja padha Andi-andi lumute kaya ngono teneh kleting kuninge do picak kabeh. Ora usah nganggo lumut. Andi-andine mawon iki. Oh nggih. Lumute iki sing ngribeti. Ganti yuyu kangkang lho. Warna-warna wae. Neno, neno. Sahadate kang angka siji. Piye to, Pak? Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakke poso kapatiakat ping 5 ibadah haji <tuh-tuh>
Rukun Islam kok. Rukun Islam sampurna. Mangga, ya. Orisa, yo. Dadi iya. Kenal ana. Ditepuk ping telu wetenge. Iyalah, Risa. Mula yo sok dodolanan ngono ki aja disudoli dolanan. Dolanan apa kuwi kok yo? Kedadeane rung sangsa 10 dina rak rung mari to. Entuk-entukane wong ki nek wani karo wong lanang. Kok wani pripun to, Pak? Ngono kuwi ya to.
Manine nggen perkara napa? Ngro wong lanang mamah wae. Kualat mlembung wetenge. Oh, kuwi berarti kuwi kualat romanuk. Nopo piye? Manuk podang kuning mong lho. Ha iya. Ha kuwi agek podang kuning ngrung podang sing ireng. Dali rono meneh. Ayo, ki ana panyuhunan apa jenenge pramen Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkange Pak Warjudi. Ya. Kleting telu arep nyabrang. Lho, telu tambah sapa? Lho Tatin? Oh iya. Kudu ana Tatin. Kleting ijo, kleting abang, kleting kuning. Nah, sanu kaline banjir. Ya. Terus kleting telu kuwi do mlaku, terus do sing anu pengarepe kleting Mbak Mimin men trampil ya. Oh, kleting abang. Sakarmu sampeyan. Kowe kleting klenyit ya ora apa-apa. Keringet ya omonganmu lho, sak kleting klenyit ngono. Rasane su kok. Sawarane kuwi bintang tamu apa rumang semu rata wadus ngono apa piye? Dipeleke. Wis men mantep. Krungu suarane Pak Era mau. Napa? Kudu ngegemi sapi itu, nggih ta, Pak? Sapi itu. Sapi itu aja lali lah, kok ora sapi itu kok. Napa? Sapi teng. Oh, sapi teng iki malah kena nggo apa-apa. Anjir. Jenengan nyebrang memang ndelik sik lho, Pak. Kula pundi? Nang ndelik ra ndelik ya ora ketok ding kuwi padha wae. Ndelik ra ketok kok pri? Ora panu, yuyu kangkange ora ketok sike. Ora ketok sik no malih. Kula sike ngriki. Nggih. Ayo kleting apa iki? Ayo, Tin. Kleting abang, sampean wis wis mantep to dadi kleting abang. Napa-napa purun kula kening kuning gelem abang kula. Nek mantep abang kuwi ya ora kleting liyane. Niki dipercaya wong akeh lho sampean niku. Iya. Oh iya, abang. Percaya kleting abang e grayah-grayah kleting liyane. Iya, kleting abang. Nanggung kesejahteraan rakyat e ora kena dipercaya. Hebat. Luar biasa. Ya, ya. Ki kleting-kleting do mlaku saka kono terus kaline banjir. Turuk, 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 turuk. Hah? Kaki di acara ini buatan, buatan. Di acara. Adik-adikku kene kleting ijo karo kleting kuning. Iya yu. Saka rumang saku leku mlaku wis kesel. Kaya ngendikane simbok bakal ngupati Joko Tiban Joko Tarub nek rung ketemu desane ya di malah iku ana kali gedene semene iki lho. Kepiye nggone dhewe sing nyebrang rono to yu nek kali wae yo kali wae yo ora etok jo anu ande-ande lumut ora apa-apa ora etok ande-ande lumut. Apa kowe trimo are dadi prawan tuwa nek bali iki? Hah prawan jane yo eman wong wayahe didu kok aku iki jane yo. Oh, sing kae kowe sing wanita sing wis akhir dimangsa kae. Ya dimangsa ya sok tak dol nek payu maksud. Ya aja kaya ngono kuwi. Ak dhewe iki kudu mbuti daya piye carane ben iso nyebrang kali sing dres iki kira ya ngono to. Iya, heeh. Kok totoke ketika kuwi kok utah-utuh kaya ngono to. Kowe mulai manut sutradarane. Wareng tak ngerti ta, aku trauma karo Yuyu kae lho. Wedi. Oh Yuyune lho ketok kok wis Yuyune lho ketok kok iki lho ana ceritane iki lho. Yuyune iki ra ketok. Lah ya totok men aku wedi. Totok men katoke sapa? Totok men. Iki piye Yuyu? Ngene di. Kanggo ngilangi sepanen. Sepanen sepanen. Aku kesel to sikile jimpe-jimpe wong edok iki nang maraton nyambut gawe apa-apa, tapi mau maton perintah karo simbok. Heeh. Anu, lelagon dolanan sithik bae. Apa kuwi? Anu, aja ngece kae lho. Mbak aja ngece. Sik, sik, tak ngomongi. Kowe iki engko dik iki sida sik. Kowe kowe iki kok ngalahke Yuyu Kangkang ora usah wedi, tok sabet. Apa aku iki nekat tenane? Nekat ora apa-apa. Wah, ngres sapite tok taleni. Ora bakal nekat kuwi. Yuyu, yuyu. Nek sapite ra ono ya cangkeme sing tok taleni. Alamat. Aduh kok dadi kleting kuwi rekoso nika kliyo nak. Ayo, sida nembang ora yu? Sida no. Sida. Iki yuyune le metu kapan? Kok sik jeneng yuyu. Yuyu ora dikapak-kapake kok metu. Yuyu nang grumbul kok. Rung apa-apa kok metu kok le gampang nemen. Wis krugat kruget kruget kruget. Lah pengen metu ki sok preksake. Yo. Nganggo tembangan sih, monggo kleting telu ayu-ayu kabeh kok ya. Wedok kabeh. Wedok kabeh. Allah. Sing loro ngesak glonggong. Yo. Aja ninggal mana.
Aja ninggal aku terima gonceng ribet buda janji ne bebarangan barang marah lampe abang rosa kiwa berlian ni aja ngecek aja ngecek ramo ngecek ramo ngecek kalian kami berini berlian ni aja ngecek aja ngecek ramo ngecek ramo ngecek kalian kami berini. Sini bebarangan barang meroh lambe abang terus kekiman perolian nih baca nece baca nece lama nece lama nece kawalai kembe burini perolian nih baca nece kaya-kaya keringet wis asat bi. Ayo nyenyur marang Gusti karo karyajakan. Kose ta yu. Kayane kewujudan apa nek medeni kaya ngono. Kae iki bungsone apa to kae? Belum kali kowe engko. Kowe bangsane menungso apa sato kewan? Oi, takon kambek aku. Kambek. Iso ngomong kok di iso ngomong? Kambek ki apa to, Le? Karo aku takon karo aku. Kambek ki karo mbe. Taurung kowe. Aja ganggu aku to. Anu di nyawang wujudane kok nek adewe bali muleh ayo ora ndek bojo ora apa-apa bali muleh kok pepalange kok akeh men. Bali muleh kowe wis diberesi. Aku durung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbuh. Apa-apa gumantung trek rekodmu anggar kowe iki wis arep diberesi nek wong e tuwajoh ya ora bakal muleh dhisik. Orang ngandak kebab tuwajah karo tuwajuh. Aku bangsa ning satu kewan jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang, ayo dikwes yang maju. Lah ana perlune apa kok kowe ganggu lakuku karo Mbakyu Mbakyuku? Aku ning kene jaga kali. Iki anu sing ditokke sing nemu iki mbok menawa karo sing lepu dokoh mbok menawa ayo enggak aku mah ora uwi apa jenengmu sapa Cahayu? Sapa tekan sapa? Aku takon kowe rada empuk iki. Maju kowe sing tekoni kowe. Aku trauma tenan ya. Rasa trauma aduh iki anu jenenge wong sane ora mung sapa. Aja nyerak-nyerak ning kono wae. Lah kowe jenengmu sapa balas? Jenengku Yuyu Kangkang balas. Kowe Yuyu Kangkang omahmu ngendi? Eh? Omahmu nang ndi? Omah sing anyar po sing lawas. Lah, sing tak nggoni saiki kuwi lho. Aku ora manggon ngendi-endi. Kok medeni banget tadi? Mbok menawa iki pancen godho apa pancen Yuyu ki omahe ning Ngerong. Ning Ngerong. Aku yuyune kowe ronge. Iki ngene yu
Yuyu Kangkang, aku karo Mbayu-mbayu kuki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sapa? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo. Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Kowe muni Kleting Ijo ndungkluk-ndungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumukke bak paumu, eh? Duwe loro napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to Yuyu Kangkang? Dadamu gedhe sisik. Masa di ngono lho. Delikno ora malah. Mulai mbok wong sak madya wae. Kesuwene dandan kudure kesuwen dandani rai. Lah kowe bentuk susuwi dadak dentok-entok mbok sedo. Men ketok ana kalene mbok wong sak Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaos e kaki. Parbal-balan opiye? Ora, kok ya mat-mate menuh kaduan saka kono tekan kene nyawang tekan kene lho. Iki dienggo menyerap kok kaos kaki. Nggo menyerap apa? Keringat. Sing cilik Kleting Ijo. Ijo. Sing tengah Kleting opo? Maju kowe iki. Kowe sing nggo umpan maju kowe. Aku apa kok bungkuk kene ra? Iya ngene. Nggo umpan iki kowe engko eksekusine aku karo Apri. Dadi kowe teputuh ra apa-apa. Kowe nggo pancingan tok. Heeh. Siap. Aja nyerak-nyerak lho ya. Aja ngono kuwi to. Ha kepiye? Ayo yu. Aja bergerak nih, sik. Diam. Nek karo kene aja bergerak, men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif. Ngono. Oh, ngono iki. Kono kan wis tuwa, kowe menengo men kene sing gerak. Sing obah kono. Oh, nek kaya wong nyelumbat kambil. Lha. Bujleng. Lah iki tetek mana-mana lho. Maksud e iki anu ngono lho. Kowe ngomong ngetek ana jeneng ngene lho. Nyelumbat kambil crok. Nyelumbat kambil. Lah nek linggise we ya kethule arep ngopo? Kayak ngaku, aku jenengmu sapa? Iya, aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleting Kuning. Kleting Kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul karo sapa? Karo kok bergaul piye to maksudnya piye? Karem. Karem ngopo? Rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan ora gogrok saka panggendongan. Apa kuwi? Ora mrucut saka mbanan ora gogrok saka panggendongan. Apa artine? Ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau aja mrucut anu. Kleting Kuning. Ngopo? Sing kae kleting apa kok kaya walang kadu. Eh, kake ayo. Kake omong ayo. Aja nyepeleke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku kleting abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing tuwa. Lah tuwa ki disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan dongan. Kowe arep do ning ngendi bocah ayu? Iki arep nang desa, kok nang desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Dadapan. Kuwi kulon dawukan kuwi. Kok oh kulon dawukan. Dawukan Jalan Monosari. Oh, kono. Dawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adik-adikku arep nang desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mungkin iki. Terus piye iki? Penake Bali apa mbacutke laku? Ya coba takon bareso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso Yuyu. Njaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyebrang ning dadak tak sabrangke. Lah ya aku njuk tulung, kowe njaluk ijo lopo ngono lho. Tenan. Eh aku mah ya. Rasa nyebrang. Lah emah ceritane iki gelem ki kok pengen rabi apa ora? Ora nek ana Yuyu iki gak aku. Eh, ceritane iki mengko ki tok sat kaline terus iki klepek-klepek kok. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya ero iki. Kowe kok kaya keweden ngono ki apa ta? Aku wis tau ya. Tuh ya nanti tekan mbok ndi. Kowe bakal tak sabrang. Iya. Kowe gelem ngopai aku. Ora apa-apa ya dibakal. Lah jalo opa-opa.
Eh? Opae apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrang iki diupai, ya to? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepan kulan adik-adikku kasembatan ora apa-apa. Bondo dunya. Aku arep njaluk opah bondo dunya ora. Lah terus kalau klambiku copotin klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok. Walah tak copot to ya mesti blendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung yo wong ayu. Kayak pamujutane kaya ngono ki, kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah ra apa-apa pri mung diambung ra kelong e. Gene aku diambung bola bali ra apa-apa malah penak. Ora apa-apa. Ra apa-apa kok aku nglakoni dhewe kok ora apa-apa. Ra apa-apa idep-idep persahabatan. Kok wis kulino penak ra apa-apa. Aku ra Mbak Yumu aku wis pengalaman. Ora apa-apa. Anu Yuyu aku gelem. Paten aku sok tekan kono. Tenang. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa nek aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning dalan ming krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut to Yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene sun sabrangke wong ayu sing liwat kene grupyuk sing ora apa-apa kok di ora kelong mau diambung. Ora apa-apa. Nek sing diambung pipi ki ora kelong, nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti. Aja mundur-mundur, kok dedek terluka. Ora apa-apa ki tak gawake salep yo. Ana Yuyu Kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jane iki anu Yuyu Kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif yo ngene. Aku wis tekan rong iki. Eh? Aku Kangkang bakul obat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene grupyuk sengok grupyuk meneh wes pindho nggo sing kari neh kentekan. Engko sente untune karepku tak entekke men adikku sing kene dhewe aman ngono lho. Ngono. Kowe arep gelem yu ngono kae. Lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke Gur Yuyu Kangkang. Alang dok srong lho. Wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya. Kowe iki meneng wae to. Iya aku tak sebrang. Iso mingkem ora kowe? Mintem. Aku sing ora iso. Kowe mau kleteng apa, Nduk? Kleteng ijo, Yuyu Kangkang. Kleteng ijo. Kleteng ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lha wis aku ndak gek disebrangke. Ngono. Allah. Hayo tak sebrangke. Gek aku marai gigrek. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alon-alon do Yuyu, kali ini deres banget iki. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Rubyuk singok tengok wis tekan nggo kok ngono kurang lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki wong ngono penjalukmu heeh sing tak aja ben untune rompal kok
Iki ora iso rumpal wong sing tak ngonoke udung gua nuntu kok. Ya wes nek ngono. Horor kok. Bareng ngerti alamate njur ngethek bablas kono. Ah iki iso. Bekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku rong mesti gelem disabrangi karo kowe. Napa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh. Ora kuat ngampet hardaning asmaraku. Rasti wis seneng banget. Kaya ngopo le sabar dhisik yo. Sabar. Oh, manggo lele apa nggowo anak apa piye? Kelingan anake sing nang omah. Kowe kena nyabrak. Ora kuat saben dino. Hanya Kleting kuning iki, kleting kuning gesot tak. Wong iki rupane nyabrang iki. Kandhane iki nekat lek arawi nekat aku wis duwe perasaan ra penak. Kowe jerit-jerit. Ngono. Yen wong butuh kudu nekat. Wani tamong itu, sing dijenengi wong delok yo ngene iki. Ya oblah aku. Ora nek digapak-gapake wong iki. Ping nek nek ngene-ngene temen lho. Mbok gelem tin ra apa-apa lho wong kok mbok menah. Anu 70 lho wong ra apa-apa, ra apa-apa. Pan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo lho. Ya aku ra sudi ya jijik. Nek mapan iki malah penak ora lara. Kandhan-kandhan kok. Mbok delok rupane jijik ngono kok. Ora apa-apa. Kuwi nek rupo apik malah ra payu, kuwi pancen payune nek. Nek sing sik wedok gelem malah ora gayeng. Iki goleke sing sik wedok gila tenan kok. Ora yo kae kok nganggo gantrung iki piye ta? Ha iki kakang edan kok kuwi. Ben ben aman nyo tak tas tak sangoni. Duh, Nimas. Aduh. Ya. Kok ora nganggo ngene bareng nyopo ngono. Dan kok cenanangan iki piye? Mlumpati bakso barang. Hi, bakso iki. Enggak aku nek ana iki rasane nganggo gandrung nggih. Nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrangi. Kuning. Beda dhewe kowe. Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. Beda aku nyawang kowe kaya arep tak cucuk-cucuk po kaya arep tak sesep-sesep po sesep wae sesep wae wah ah hei ora ngono kuwi to. Wis gagek ta Yuyu Kangkang gek dikabruk gek wis ngono. Wah. Klopo muda duh Mas loro. Legano no. Hey.
Lae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning ojo. Ojo mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gede. Eh. Untumu lebokno sik. Kene iki ra urung ya kon nglebokke. Kene lho maksude iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. Sing diketokke apane? Untuku ra tak ketok kowe iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta Yuyu Kangkang mbek aku ki. Aku ki arep nusul Mbak Yu, Mbak Yu ku mau lho. Arep nusul. Nusul. Mbak Yu mu agek do lanang. Mbak Yu mu agek do payon ki. Payon limbukan ngono. Lagi wis entek urung. Duh Mas. Ro ro Leting kuning apa? Aku rasa guh nyabrang ke kowe. Layak dasarnya aku ya mah. Ambumu ceng-cengan kaya ngono eh. Aku coba padak ke bayi-bayiku mau. Aku mau ke Bali. Bali okon. Aku harus nututi bayi-bayiku. Orang itu kali kising Joko Yuyu Kangkang eh. Aja ngono iki. Aku duwe soda lanang. Soda iki nek tak sabetke kaline iso asat. Soda lanang? Heeh. Yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen soda lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Menang dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wis gedhoprak kok argae montor. Mantra kupinge. Gawe mata. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, eh. Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sodo lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sodo lanang asat kaline. Ayo. Aku tulungono banyune balekno gleteng kuning. Ya kok tak balek ngene kowe minggir sik aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe gleteng kuning. Aku arep sungkem kowe gleteng kuning. Aku tuh aku ning arek dumuk ta. Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak nyabrang sik. Waduh. Kebul kebul bokong. Leting kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sak jerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padhake aku karo Mbak Yu, Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambunge ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe. Lala. Bujleng bujleng iblis lanang. Leting kuning aku tobat tenan. Tulungono balekno banyune leting. Ben kowe ben kerasa. Wong kok omongane meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyune iki megap-megap ngono iki piye? Le sa saru piye wong asale ya sekodo saru-sarunan. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe? Ora. Aliane wis. Kowe sing ngurung kaya ngopo? Eh, balekno banyune iki selak. Kaya ngene nek ora ana banyune ciloko tenan iki. Iya. Pre. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak
balik kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tak iya. Ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Ana sing liwat ndene do ndi pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Ora diambung nggo abrak apa pipiku. Nek nulungi iki sing ikhlas ora kudu njaluk ganti rugi ngono kuwi. Nek tulunge ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono ya. Yo. Rakitang sithik balekno yo idu-idu trima wis. Ning sing seko kowe ngono lho. Aku ora sudi nek karo kowe. Eh? Mah sawangen ra. Oh, sarep modar ngono kok isih omong kaya ngono lho. Kuwajibane wong wedok ki nguripke yuyu yu. Eh, kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Duduku yo. Pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita kleting kuning, kowe panjalmaning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe kleting kuning. Iya, tak ngapura. Banyu iki tak balekke meneh ning kowe janji ora kena ngono meneh. Iya, aku janji ora baleni tumindak Kang Ala. Tegese aku mertobat. Sopo sing ngucap mertobat nanging baleni Ala? Ora jeneng mertobat. Seksenono bumi langit saisini. Aku mertobat. Aku mertobat. Orang balen itu minta Kang Ala. Yen pancen kowe janji tenan tak balekke banyu iki. Siji loro telu. Pulih kaya wingi. Ulun sajatine yang Brahma, kowe bakalan tok apa kang tak obati. Ulun bali makayangan. Brahma, Brahma. Tak sabda lak iki wis rampung. Kowe dudu yuyu kabeh. Kowe wis rapungsi, fungsine. Kowe arep ngapake aku? Tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh. Ih. Mbak Tatin, Mbak Tatin horor. Tak entekke banyumu. Ya ampun, ya ampun. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pakde. Kode keras. Kode keras tak entekke banyumu. Tak entekke banyumu ngono ki. Lah tak entekke banyune kan dhek duwe wedang ngono lho. Duh. Ya udah karep. Enggak bisa. Ini bae nek pancen ki sodomu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pung sekno nggon aku ngono e, gak iso ora. Sora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo. Eh, iki diteruske kok mung mandeg tangan meneh. Atekan omahe andi-andi. Ken dadi andi-andi lumut. Mas Ali ken dadi andi-andi lumut. Eh, mana Pak De no anu. Ken ya wis. Ayo. Iswan ra gelem kok. Heeh. Oh. Tak ganti iki malah luwe HP iki. Yo, luwe. Sing mbok randane Bu Pras. Hah? Sing dados mbok randa Bu Pras. Oh, heeh, ayo Pras. Heeh, heeh. Putra Pras TV nu ande-ande lumut. Tulung ana. Monggo Bu Pras. Iki nyuwune fragmen kabeh. Fragmen kok. Ayo, Kin. Iki Mas Ali Kin Bu Pras. Mbok simbok kula mboten purun. Mbok simbok kula mboten purun nadyan Ala sisane si yuyu kangkang. Kowe nang kene, kowe nang kene iki, pojok mepet aku ngene. Tenguk tok, ora usah dadak pola. Kene iki. Kowe tenguk tok, Mas. Kowe critane bagus banget lho, Mas. Kowe bagus banget kene iki. Ini tenguk-tenguk. Eh, sing tenguk kae. Mbokne yo gesut, tenguk iki ande-ande lumut. Apa kan? Tengok kene. Kuwi yo nekat ora. Mbok ya. Ande-ande lumut ki bagus. Ora guyang-guyu mingkem. Nah. Yo. Yo. Wis tekan iki turuk, turuk, turuk. Apa iki sing omahe Mbok Rondo sing dadapan sing duwe putra sing bagus kuwi yo yu? Mbok menapa yo ora ngalahno nek kula nuwun di. Coba kowe sing kula nuwun. Sa
apa ya? Ayo tua kok. Kula nuwun nyuwun pirsa. Menapa leres menika dalemipun Mbok Rondo? Iya, bener. Ngelek sapa? Iki Mbok Rondo iki arep mati yo. Kok ora usah ngono ra iso. Kula krungu-krungu saking Mbok Bakul sinambi woro ngendikanipun wonten Joko Tiban ingkang asma Andi Lumut. Menapa leres griyanipun menika? Iya bener no, iki wonge lho. Alah, lha kok ada di lumute kaya ngono denger ora rasane dadak di ambungan pengorbanane sia-sia ndra kok gagah gedhe dhuwur bagus sebelah nyelekutis ngono iki lho. Anu lho percuma anu sia-sia. Critane iki kuwi bagus. Critane kuwi iki bagus dhewe ngono. Tuas munggah mudun jurang ngono Klaten jagatan wong ngene kok. Critane iki bagus. Oh, critane bagus. Lah panjenengan menika sintenipun Kang Mas? Aku mbokne. Yo men elek yo men anakku iki. Calon marotuaku. Kuwi anu mbok kula badhe kula kleting abang menika rayi kula kleting ijo. Badhe ngunggah-ngunggahi den bagus andi-andi lumu. Oh ya coba tak omong ya. Monggo gagal mau celak gatel kula ya anu ya. Iki ngene ken. Lah kok ken ken. Ade-ade lumut kok ken. Piye yo? Kok iki? Piye, Mbok? Ana wong arep ngunggah-unggahi. Kowe gelem apa ora? Kae coba matno. Ning kae banci. Ya katoke wong tanu ayu. Ya katoke. Ngunggah-unggahi piye, Mbok? Ngunggah-unggahi iki kowe arep dipek, dilamar. Mbok, simbok sepira nadane? Heeh, kowe nyembang. Ditembangke, Bu. Mbok. Mbok simbok. Mbok simbok. Juk ditembok. Kayak malah iso kene. Iki nek sing nonton do budaya niki cilaka kowe malah. Diajari penonton. Putraku si Ande, Ande lumat. Tamurna ana putri kang unggah-unggahi. Aku sing mbak. Putrine sing ayu rupane. Kleting abang iku kang dadi asmane. Muga-muga kasembadan ya Dik. Mbok simbok kula mboten buruk. Ya kok iki mbok simbok kula mboten buruk. Nadyan ayu sisane Bapak Warjuti. Iki ada ndek lumut iki piye to? Ayune kok nek mesah ditampeki kok malah tok wewe gombel lho kowe kowe. Ayo yo pras yo wis sabar wong anakku ra gelem aja dipeksa ngono. Sabar wong anakku mah. Ngerti nek kowe kuwi banci paling. Gak ada wong wedok sing model piye? Mbok menawa kowe di aku ditampek mbok menawa sliramu le ditampa. Wong bagus ra mesti kita. Dadi wong wedok ki sek-sekan jan iki ning ngarepe Kang Mas Andi-andi lumut ki tak yo sing sing penak disawang, sing sopan ngono. Kula nuwun, Mbak Rondo. Sembah sungkem kula kagem panjenengan, Kang Mas Andi-andi lumut. Ning yo karo lungguh. Ayo gak diaturke. Kayak gelem ora karo kuwi. Lho kowe nembang sik kok. Oh, Mbok Rondo iki jauh dibanting. Putraku si ande ande lumot temurna ana putri kamu gaugai putri ne sang ayu rupane keting ijo kang iku kang dadi gelem ya mbok iki kene mau tak kene kok kasar to dereng dikerok mbok simbok
Aku lomboten murun. Lah kok mboten murun ta, Mbok Simbok. Kula mboten purun. Nadyan ayune iki susukan jalan. Apa ya ganjelan tenan pono? Pak Tiliki. Coba kok didudut, Pak Arti dudut gitu ya, Pak. Nggih sampun nek mboten purun janiki aku kurangane napa kok mboten purun niku Kang Mas Andi-andi lumut. Kowe kurang daging, Jay. Daging nggen pundi wong kula nggih pun promosional lho. Iya, ya wis sing dadi pangapuramu ya. Nggih sampun kula tak wangsul mawon. Klane won. Iki sapa? Iki sapa? Sing kuning kok. Oh, ora ora golok-golok to. Klan won Mbak Randa. Oh, ya nak, golek sapa? Lah kowe mambu. Wah, bocah kok ambune kaya ngene elek banget ketok. Kok ambumu ora enak? Nggih, kula pancen mboten enak ning kula nggih ajeng kaya Mbak Yu kula ngunggah-unggahi ande-ande lumut tak nggih angsal to, Mbak. Oh, elek banget. Nek sing seneng mambu iki. Oleh banget. Mbak Yu anakku mesti ora gelem wong karo ngono. Kae sing ayu-ayu ora ditampa enak. Ya ampun ngene iki kurin to, Mbok. Mbok dicobirin, Mbok menawa menike Mas Andi-andi lumut nika kersa kali. Kowe gelem nyoba apa, Ken? Ken. Cobanen kono. Lho kok cobanen kok? Lah piye? Putraku si Andi-andi lumut. Mbok Simbok kula tentu purun. Alhamdulillah. Lah ya Simbok. Kula tentu purun. Kok mboten purun pita? Kula remen kula nggih ngucap. Malah kuning kuning dhek malah gelem. Iki jane donya iki kahanane piye to? Sing ayu-ayu ora ditampa sing mbok ngedhos pundi to? Kleting kuning lan kleting ijo lan kleting abang lan simbok londo panjenengan rak mboten prisa sejatosipun menika sanes kleting kuning namung menika no. Sapa galuh ya galuh candra kira nggih sejatosipun menika diajeng galuh candra kirana tok nyun pangapunten menika sesebutan kula Gusti Sekar Taji Galo Candra Kirana. Jangan ya nyembah, Mbok. Jangan ya nyembah iki ratu. Mbak, nyembah. Amoh. Kok nyembah kok kowe. Lan Mbok Rondo, aku matur nuwun banget dene aku wis dikeparengake mapan ning dusun dadapan kene, Mbok. Ya, wis. Saksuwene aku melu kowe. Aku seneng banget dene uripku keloro-loro mbokmu. Lan dadi pangertenmu. Sejatine aku iki dudu kletan andi-andi lumut ning aku Raden Gathotkaca mbok. Kok Gathotkaca? Panji Asmara bangun. Gathotkaca. Iki le yogone ora ngerti lakon Gathotkaca ditabu. Panji Asmara bangun. Ayo ora ngerti kok sutradarane kok. Aku garwane Galuh Candra Kirana iki aku Panji Wulung. Yo Panji Asmara tidur. Belum bangun. Nanti kalau bangun kalau sudah disenggol Galuh Candra Kirana. Diajeng senggolen. Kula Kang Mas, mengke kula senggol menawi mboten enten tiyang nggih. Iya. Kene-kene nyedak kene-kene kene. Macem-macem kamu bojo.
lancang kowe tak kandake bojone. Eh, jenenge berperan sebagai ning ketoprake drama ki ya kudu. Drama nek iki menikmati tenanan kok kita kok mau kok. Ya kowe bonus kok kowe iki piye? Ya kowe ora usah podo meri. Ku ora usah podo meri marang aku. Aku ki panji asmoro bangun. Ning kowe aja nafsu ken, ya. Aja nafsu. Aku nafsune karo kowe mbok rong. Wah, ini pas rampung Panji Asmoro Bangun, pas Gusti Yudha rawuh. Monggo-monggo Gusti katuran lenggah. Nggih. Wis pilih cendal Gusti. Wis. Engko sike. Gusti ndak ora komanan fragmen. Rawuh adoh-adoh iki. Heeh. Kene diajeng. Pripun to Kang Mas? Sak suwene pun Kakang dadi andi-andi lumut kuwi kepiye? Apa kowe senate disenggol priya liya? Dereng Kang Mas, kula tesih suci, tesih putih kaya dene kertas. Waduh, syukur syukur nek ngono rada sawetara ora disenggol wong liya. Padha pun Kakang ya ora disenggol karo wong sapa-sapa. Alah ngapusi. Tenan iki. Apa mesti wis disenggol sapa-sapa to? Iki upama dadi akeh ngono wis tak mbanke diajeng. Kenapa sampun dados akeh to Kang Mas? Cangkemmu mbok ora habis. Lah wong panjenengan nggih mung alakek ngoten kok. Ora kaya ngono. Ning kowe seneng to ketemu karo aku? Kula seneng banget, kula kapan kalian panjenengan Kang Mas. Iki kanggo pamundutku sing pungkasan aku njaluk banci loro iki dipateni dia. Eh, kok gampang. Kanyuan sing pungkasan apa-apa najeng tilar donya to Mas. Gusti Yudha kula nyuwun pengayoman Gusti. Piye titahe Gusti Allah kok gampang men dipateni. Ayo liwung-liwung. Ya. Piye wis rada tuwa. Iki karo Panji ora? Panjine rasa. Terus akhirnya piye Panji karo Galuh mau? Panjine yo. Yo mlene ning kraton, diboyong ning kraton meneh, pisah. Pegatan. Ku liwunge sinten, Pak? Aku kabeh kuwi jeneng kono. Aku? Ha iya. Ki, ya. Monggo. Kowe celuk, Bu. Dadi liwong. Dadi yo mempeng nang burine mimin. Semangat ya, Pak. Yeah.
tua-tua dora eling. Iya. Ya. Ayo, pacet semangat enak. Ayo, Mbok semangat, Mbok. Ndak darani jumpo, ayo semangat. Sehat. Lho wong tuwa ora kudu nglokro kok. Semangat, Mak. Ayo. Sabda play. Mbak Sopo, Mbak Tatin, Bu Pras, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Warjudi. Yo. Di lereni sih ya nak, nggo, yo, nggo. Pamundutan-pamundutan sing gurung iso diaturake ning goro-goro. Iya. Nggih. Mengko ndak ora rampung lakone. Monggo menawi wonten pangandikan Mbak Apri, Mbak Mimin. Kagem Bapak Gani Sadat mugi-mugi saged amanahipun ngemban dados kewan. Lan dateng warga ing cangkringan maliginipun mbok pilih kula kalian Pak D Perjudi kalian Dik Apri Dik Mimin anggenipun gojekan rodok kelatuk mugi saestu kerso bedah tangguling samudra paksami ning kula dipamitke pripun iki Warjudi iki pamite ro sapa. Oh nggih Pak Warjudi pamite kali sinten ngoten to nggih sing ndumah ora nembali nggih Pak Lurah ora nembali nggih dalane ora nembali mengke kedah pamit kali sinten ngoten Pak Benu niki. Ini kok wong tegelan ini kok. Ya mboten kangge rangge sampun dipenggali. Ini kok tegel nyangone akeh ora tegel nyangone sithik. Oh, piye iki bar budi bawa leksana kok sembodo. Nderek ndungangke. Sing tak sakurang bengi niki supaya ingayoman dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Langgeng dadi pengayoman ing rakyat. Amin. Dadi wakil ingkang migunani. Amin. Jinangkung dening Gusti ingkang murbeng tumati dipun pengestoni Gusti Yudaning Raja Benderek lan para penonton. Mugi rahayu ingkang tinemu. Matur sembah nuwun ugi kagem pamirsa saking live streaming. Menika wonten ingkang saking Soran. Soran Klaten menika nonton bareng. Di sana, dusun Soran menika dusunipun Ki Kusni gedhe. Oh, nonton bareng. Oh nggih matur sembah nuwun salam kagem kadang kula sepuh Mas Kasih, Mas Kusni. Yo. Daya dinayanan antawisipun penonton lan pagelaran. Ingkang penonton ndongaaken Kiai Dalang sak putra wayahe sedaya. Kiai Dalang pinangka dadi sarana nyuwun sihing Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Rak bibaripun wayangan menika manggiya ayom ayem toto titi tentera. Amin. Matur sembah nuwun Bapak Gani, matur sembah nuwun Bapak Sardiman Putra WD. Sembah nuwun. Si, matur sembah nuwun Mas Ibrahim, Bapak Harwadi, matur sembah nuwun. Lepatipun nyuwun pangapunten. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Nah. Monggo ya. Kang samar mamareng sok mak. Sinuk moyo winayo ingat.